Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wabarakatuh. Panjenipun para pinisepuh aji sepuh ingkang satu purna ing pamawas saha lebda ing pitutur. Para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepayoning kautamen ingkang pantes nampi pakurmatan. Noninggih brayat ageng Baraya Wirawiyata, Baraya Wiratamtama ingkang purna karya labet praja ingkang pantes nampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya. Kunjuk dumateng para alim, para ulama, Bapak Haji saha Ibu Hajah, para santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah maos kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhring putih. Kunjuk dumateng Setyawerda Carana Madya, para tamu kakung miwah putri ingkang dahat agung sinuba ing akrami. Boten katalumpen kadang kula werda tumaruna saha turamui ingkang minangka sekaring praja ingkang tansah kula tresnani saha kula banggaaken. Marada pawit saking paringipun ingkang megati noninggih Bapak Hardi Slamet saha Ibu Warsi, kula ingkang kapitedan hambuka wiwaraning suka duaraning kandha jejering pambiyawara hangaturaken menggah rantaman titilaksana adicara pahargyan ing siang punika. Hanamung saderengipun tebih anggen kula matur, kula pareng peksa dumateng para tamu sadaya wonten ing siang punika boten ateges kula pinujeling bangsa punapa dene sastra inggih sau labet-labet sedya ing kadang pramila kula sendika hang lampahi. Langkung rumiyin sumangga kawula dherekaken manengku pujastawa pujastuti dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih karena rahmat taufik hidayah saha inayahipun ingkang rumentah dumateng kula panjenengan sedaya. Salam saha salawat ugi kunjuk dumateng panjenenganipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun tenggo-tenggo sapatipun wonten ing Qiyamul Qiyamah. Panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang dahat agung sineba ing akrami. Saderengipun kula ngaturaken tumapak ing titilaksita adicara parigyan ing dalu punika kanthi raos nelongso. Panjenenganipun Bapak Hardi Slamet saha Ibu Warsi nyuwun dumateng para tamu sutresna mbok bilih anggenipun Mimo Suta Marga Siwi ingkang putri ingkang sesilih Ria Gunawan badhe kadhawaken kalian Bagus Sigit Pramono putra Atmaja almarhum almarhumah Bapak Suwarno saha Ibu Sumari mugi kalis ing rubita nir ing sambikala. Sanjaning para tamu kakung miwah putri ingkang dahat agung sineba ing akrami, keparenga kula sumela atur nyegah kanggen panjenengan wawan pangandikan punapa dene imbal wacana ingkang saperlu badhe ngaturaken
tumapaing titilaksita adicara pahargyan ing siang punika. Dene titilaksita adicara pahargyan ing siang punika ingkang sepindhah non inggih atur pambuka kalajengaken acara ingkang angka kalih non inggih atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Besan mbok bilih ingkang badhe jumeneng samangke panjenenganipun Roko Mas Slameto. Dene acara ingkang ketiga non inggih atur panampi mbok bilih samangke kalajengaken pambagiyarja ingkang badhe jumeneng panjenenganipun Roko Mas Timbul Susilo. Dene jangkep acara ingkang salajengipun mbok bilih ugi samangke atur doa penutup ugi samangke kaaturaken panjenenganipun Bapak Timbul Susilo. Panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang dahat agung sinupa ing akrami sumangga kanthi kawula dherekaken sesarangan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok bilih pratandha acara ing sang punika sampun kawiwitan. Ing mriki acara badhe kawula lajengaken non inggih acara ingkang kalih atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Besan wekdal saha panggenan kawula sumbakaken. Sumangga nuwun. Nggih nyuwun pangapunten mbok bilih pinanganten sekalian nyuwun bungipun Mbok Deharmi dipun panggihaken.
panjenipun para tamu kakung miwah putri ingkang dahat agung sinepa ing akrami mekaten kala wau noninggih acara kirap Sri penganten sampun paripurna ugi panjenipun Bapak Hardi saha Ibu Slamet Suwarsi nyuwun dumateng para tamu sutresna mbok bilih pingananten sekali lan samangke dadosna keluarga ingkang sakinah wabadah warahmah Allahumma amin. Panjenipun para tamu kakung miwah putri ingkang dahat agung sinepa ing akrami mbok bilih ing mriki acara badhe kalajengaken noninggih acara ingkang selajengipun atur pasrah saking panjenipun Bapak pisan wekdal sak cekapipun kawula sumanggaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang pambyawara ingkang sampun sawetawis paring wanci dumateng kawula. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang agung dene kaparibaksa kula kumawonten ngadeg wonten ngersa singkat sami awit karana kawontenan ingkang mekaten. Kawula nuwun amit pasang paniman tabih sinabetoning iloh-iloh bumi kalpata ing salah sarik dumawa ing tawang towan. Panjenipun para bini sepuh sesepuh ingkang kawula hormati, panjenipun para tamu undangan kakung miwah putri ingkang kawula hormati, panjenipun kru campursari Nyukalista ingkang kawula hormati, datan kantun dumateng panjenipun kru Tresna Syuting Studio ingkang kawula hormati, saderengipun langkung rumiyin semangga kawula dherekaken ngaturaken puja astawa puja astuti wonten ngasanipun Gusti ingkang Maha Nasa ingkang sampun paring berkah inayah sarta hidayah dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula dene ing rikalengan siang punika panjenengan sedaya dalasan kawula saged kempal manunggal silaturahim wonten ing gedung STM mriki. Dene salajengipun ing mriki noninjih hawrat muni dawuh saking panjenipun Bapak Widodo Twin Ibu Karsih. Dene ing mriki kula tinanggenah ingkang sensaya badhe ngaturaken wasing gati ingkang sampun rinakit rinancang dening keluarga agung panjenipun Bapak Widodo Twin Ibu Karsih. Dene panjenipun Bapak Widodo lan Ibu Karsih lan sak pendherekipun sowan wonten kadang besan panjenipun Bapak Hardi sekalian Ibu bilih estu-estu panjenipun Bapak Widodo dan Ibu sowanipun namung ginakaken aksara Ma 3 mara mangan mulih. Ananging kala wau
kawula dipun paringi serat ingkang badhe kaaturaken kunjuk dumateng Bapak pisan kang kinasih nonipun Bapak Hardi Slamet duweni Ibu Warsi. Bilih ingkang angka setunggal pisuwanipun Bapak Widodo Ibu ngaturaken wasu cempaka mulya sanajan ketingalipun sampun lagang estu-estu menika tasih jubluk nalaripun kasumangkaken dumateng panjenenganipun Bapak Hardi Slamet duweni Ibu kasumangkaken anggenipun mulang buruk amrih dados lare ingkang solehah. Jangkep ingkang angka kalih menika panjenenganipun Bapak Widodo ngaturaken ingkang angka setunggal noninjih wonten kapika gaib babakan isinipun boten saged kala mangertosi ananging kala wau Pak Widodo paring bisi-bisi dhateng kawula kirang langkung gangsal welas lempit. Lajeng menika wonten emas sak setel kakunjukaken dumateng Serat Mojo penganten. Lajeng menika wonten beras tunggal kuintal, lajeng kentan 2 kilo menika kaaturaken dumateng Ibu Warsi. Dene salajengipun menika wonten mesing kaaturaken dumateng Mbah ipun. Lajeng majemukan jangkep menika nedahaken syarat sarana bilih panjenenganipun Bapak Hardi Slamet menika ngimamaken wayah putrinipun. Sepisan malih bilih penganten Bagus Sikit Patmono ing sak jangkepipun samangke kasumangkaken dumateng Bapak Hardi sekalian Ibu lan salajengipun hamba bilih sampun ketingal paripurna keluarga agung panjenenganipun Bapak Widodo Ibu Karsih lan sak pendherekipun wonten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten ingkang ageng gandeng ing samangke ketingal paripurna Bapak Widodo sekalian bulan sak pendheripun nyuwun pamit saking sasana wiwaha wonten ing gedung STM mriki. Wabilih cekap semanten atur kawula ingkang kaluturaken kula nglenggana budidayane manungsa punika mboten wonten ingkang sampurna. Sedaya kula tansah kedunungan lali kalawan luput. Pramila kawula tansah anyadong nyuwun gunging paksama ingkang ageng wasana wanci sak cekapipun kawula kunduraken dumateng kadang pambyawara. Sumangga nuwun. Mekaten kala wau non inggih atur prasrah saking panjenenganipun bapa pisan kanthi terwaca tata titis boten wonten ingkang kajejer. Panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ing datagung sinepa ing akrami hamba bilih mriki acara badhe kalajengaken non inggih acara salajengipun atur panampi mbok bilih samangke kalajengaken ugi atur pambagya langsung samangke atur doa panutup mbok bilih ingkang badhe jumeneng panjenenganipun Raka Mas Timbul Susilo wekdal sak cekapipun kawula sumanggaken. Sumangga nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sirna agung memolo mahanani jagat tentrem. Lamun kita tansah pangesti luhuring budaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu nasta'inuhu wastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Kawidatan kayuwanan awit sih rahmating Gusti Allah kang maha rasa. Mugi tansah tumedhak tumanduk wonten ngarsa jingandika balasan kula. Sagung waradin titah dumadi ingkang sampun kepareng prapta. Pinurwakan kanthi sumarah wonten ngarsaning purba jagrat Gusti Purbaningrat ingkang sampun ambabar sih wiloso kanthi mawurahan bagas waras duwin kawilujengan satemah panjenengan sedaya dalasan kawula kepareng nyawijing karsa manunggaling kayun wonten ing adicara dauping pinangentan sirimbit wonten ing rekaludangan punika kanthi manggiya rahayu wilujeng manggih sakara para. Salam sholawat mugi tetep kunjuk dumateng tansah hamba nyumili wonten jalma kinasing Gusti ingkang sampun keparengan nampi sesebatan nun injih mustikaning bawana sekaring jagat pepayung panuntun menembah mring jang kawasa hanenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nun injih panjenipun jalma ingkang pinilih ingkang tansah dipun dereki jalma-jalmi sakurping langit sakwiyaripun bumi pratiwi pinangka pangasta agami suci pinangka panuntun dumateng manembah mring juang kawasa. Panjenipun para bini sepuh sesepuh kasepuhan ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur. Dumateng panjenipun para kadang Buddha Krida Dharma ingkang sampun kapiji ing reh pakaryanipun ingkang tansah nampi pakurmatan pantes lamun to sinudarsana. Panjenipun para lenggah para tamu kakung putri murdaning akrami. Panjenipun pangarsa campur sari Nyukalista ingkang winangka pakurmatan bangja sakutrah. Datan kata lumpen ingkang minulya panjenipun para kiai ulama, para ustad, ustazah, santri miwah santriwati ingkang sampun jumbuh ing reh pakaryanipun njumbuhaken lati ati miwah pakarti pinangka panuntun dumateng kiblating panembah ingkang tansah ambabar berbudi bawa leksana. Sadèrèng sasampunipun kawula matur kawula tansah mawantu-wantu nyuwun agung ing samudra pangapunten ingkang ageng karana awrat mundi dawuh saking panjenipun Bapa Hardi sekalian Ibu kawula ingkang dinuding kanthi hanampi atur pasrah saking panjenipun kadang pisan Sutresna nun inggih panjenipun Bapa Widodo sakulawarga kanthi kalimatus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging para tamu kakung putri murdaning akrami dene sarawuhipun kadang pisan Sutresna sak kukubanipun kawula atas nami pinangka sulih sarira panjenipun Bapa Hardi sekalian Ibu nun injih ngaturaken sedaya kalepatan kawula angganipun nampi
karawan panjenengan sami kiranging tangguh tanggap miwah tanggon diagung ing pangaksama. Salajengipun mugi-mugi wonten ing rikalodangan punika panjenenganipun pinanganten kakung kawula tampi kanthi suka renaning penggalih kapasrahaken dumateng kulawarga ageng. Mugi-mugi tansah tinuntuna dadosna kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah anggenipun lenggah wonten ing laladan Petapunggawa adi pinangun. Lan ugi para kadang-kadang para pinisepuh sesepuh para tamu murdaning akrami sasampunipun sampun kasedhiaaken nuninjih papan miwah pangginan pramila kawula ngaturaken wilujeng lelenggahan ingkang kanthi sekita miturut papan miwah pangginan ingkang sampun sumedya wonten ngarsa panjenengan sami. Dene salajengipun ambok bilih para kadang kaneman anggenipun ladi wonten ngarsa panjenengan sami kiranging tangguh sukuh miwah tubuh diagung ing pangaksama. Dene salajengipun boten kathah anggen kawula matur kawulenggana budidayane mangsa kirang sampurna ing ngreh babakan basa tuwin satra diagung ing pangaksama. Kanthi mekaten sedaya kekilapan sedaya kekirangan anggen kawula matur mugi-mugi para tamu samudayanipun nglunturaken sih pangapunten ingkang ageng dumateng kawula. Pinangka pinutuping ngatur alhamdulillahirabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang dahat agung sinepa ing akrami kala wau inggih menika acara panampi saking panjenenganipun Bapak Timbul Susilo sampun paripurna. Ugi saking keparingipun Bapak Hardi saha Ibu Slamet para tamu sutresna pun aturi dahar pasugatan ingkang sampun wonten ngersa panjenengan sami kanthi kawula dherekaken. Mbok piling mriki para tamu sutresna sugeng midhangetaken inggih menika campur sari New Kalista. Mugi-mugi saged kangge jampi saya. Sumangga. Alhamdulillah sampun dugi pangesanipun campur sari
menika Bangjo sawetawis menika manggipung kasuwun menika hambuka satis. Dene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, wilujeng pepanggihan kan campur sari New Kalista ingkang dipun pangersi menipun Bangjo. Alhamdulillah menika sampun rawuh kala wau nembe ngisi bensin awit antrinipun radi kathah. Monggo Mas Madi nggih. Sawetawis lumantar New Kalista menika nganti Triwidawati cacah wonten 3 dasa ananging wonten ingkang kersa rawuh nembe 3 ingkang 17 nembe makeup wonten ing salon dereng rampung mangke nyusul. Nyenengi Bapak Ibu dikala tepangaken setunggal bongko sawiji ingkang paling kanan piyambak Diajeng Indah Permatasari. Monggo diajeng Indah kula suwun jengkar saking palenggahan jumeneng wontenipun Bandung Pura Tamu dayanipun. Yo. Ae carane ci sing nunggang para bae sing nunggang para menteri jrek-jrek nong tane jog. Monggo diajeng majeng mriko kersanipun ditingali para tamu. Kasusul ingkang angka kalih menika estu-estu biduanita dari jauh non di sana dari Belanda. Diajeng Ratna meluncur dari pesawat tadi dijemput Mas Ipung. Yo. Sing nunggang para bae sing meneng para menteri trek-trek nong tetone ya. Lajeng ingkang pungkasan kasusul menika bidanita dari asli Sragentina. Menika diajeng Erika. Bapak Ibu, kalajengaken menika ingkang kagungan campur sari ugi MC-nipun New Kalista menika Bangjo. Monggo Bangjo, wah priyatunipun gagah witeksa tur ganteng. Sayang si senggel. Kula piyambak minangka ingkang satawis gantos gangsal menit awit Bangjo radi randhat anggenipun rawuh ngisi bensin antrine 5 kilo. Monggo Bangjo, wah untung adine dhewe ya isih ana kene. Ah rapopo pimpinane wong wau dalu ngantos jam ji. Biasane padatan jam kalian sampun tutup diomboli jam ji rapopo. Terus pundi Bangjo? Nggih. Nuli nggih. Dimas Slamet matur sangat menika kaliyan panjenengan pepanggihan malih wonten dalipun Bobo Hardi Slamet matur sangat nek saged sowan panjenengan sedaya mugi-mugi kula panjenengan wonten ing sang punika tansah pinrengan rahayu wilujeng lir ing sapikala. Siang pantraning ratri mboten wonten alangan satunggal punapa ingkang kawasuwun. Nggih, sanesipun mengaten Bangjo, kula minangka wakil ingkang ngamugati menum Bapak Ardi ngaturaken sanget matur ageng nuwun. Bilih mobilipun ingkang sampun dipun serahaken kangge antar jemput wit kala wingi atus sapriki mugi-mugi Allah paring leluhur kang matikal tikel. Amin amin ya rabbil alamin. Badhe dipun buka menapa kasmangaken Monggo Bangjo kersane Kang Kiber napa ingkang pambuka kersane saya napa kangge laras relipur pepeling. Kok pepeling nggih mangga iya. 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 Ayo. Sekedaken sudut raut. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Salat saya tingetok tindak mungkar Maghrib lan isa cangkepe Rayokane ditambah sholat sunate Sembrono iku perintah agama ing elingono ing donya sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga La ilaha lan asal salat saya tingedohe tindak mungkar Maghrib lan isa jangkepe rayogane ditambah salat sunate Monggo kula lajengaken Bapak MC kula sebagai penyanyi matur suwun Kang Dimas Slamet monggo. Wah, iki jenenge diwalek bose iki. Iya Bapak Ibu, mekaten kala wau menika salam pambuka lumantar campursari New Kalista ingkang dipun pangri menika Bangjo ingkang sangat luar biasa, orangnya dermawan, orangnya itu sangat luar biasa, selalu solidaritas sama teman-teman. Alhamdulillah mudah-mudahan diberi murah rezeki, panjang yuswa, dan Amin, tentunya amin. selalu awet gantengin ning Amin amin. Nggih pangestune. Ning Pangestune Dimas menika maturun sangat dumateng panjenengan. ning tang sayange siji bos, kok sisi ane orang bang golek-golek. Arek apa? Apa wis kasembatan iki kurang piye? Iki areng wah ya ora apa-apa tak dengae sesuk ndang acara engko sedina sewengi Mas Bung undangane 5.000 kelakon pit pari-pari Bulukumba jene foto wah luar biasa. Semoga lumantar New Kalista menika nglajengaken menika kerja bareng kalian Trisno Studio Production. Ayo menika mugi-mugi sangat lancar awet sampun estu-estu gambari bening tur regane ya miring menawi badhe kagungan acara saged nimbali kalian Kang Mas Trisno. Alhamdulillah ingkang mapan mon terpan wonten ing Rapo Kaling. Nah niki tasih sarengan kalian New Kalista kula urutan setunggal bekas sawiji ingkang paling tengah piyambak menika ingkang saking Belanda ngendikan Mas Ipung. Mas kayak penyanyi kok Belanda. Diajeng Ratna, monggo ingkang saking Belanda.
Ya, kali ini bahwa biar kelihatan kerja bareng-bareng sama pimpinan saya Bang Jo, itu penyanyi dari Belanda minta diatukan kerinduan. Tentunya ini bagiannya Bang Jo, nanti yang mat-matan saya, dan ini pembagian tugas. Oh iya, dikasih yang nasi. Nah, monggo Bang Jo. Nggih, matur nuwun sanget dumateng Bapak MC Dimas Rahmat sampun paring medal dumateng kula. Kula badhe caos laras lelipur nggih menika kerinduan. Ingkang nawala sinten menika? Ingkang nyuwun lagu menika. Oh. Nggih, kalih didukung video syuting menika Tresnyo nggih ketik YouTube. Monggo Mas Apung. Sambil menunggu pemainnya masih belum datang. Iya oke. Ngaturaken sugeng siang sugeng rikalenggan sinambi midhangetaken campur sari kalista. Kasih sayang darimu, Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti monggo Mas No sugeng dahar. Dapatkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu.
Kalian luar biasa. Iya, Bang Jo, kerinduan memang jangan gelisah. Tentunya ada Bang Jo. Bapak Ibu, nuninji saderengipun sumangga menika pihak saking keluarga agung Bapak Widodo ingkang badhe kula urutaken Stumbakoji sumangga ingkang badhe foto pangeston mumpung wanci pentas longgar kasumanggaken. Dan juga mengaturan terima kasih buat teman-teman Karang Taruna Ngudi Rukunnya yang begitu kompak, eksis. Wah, seragamnya luar biasa. Kayaknya yang beli baru ini ya, sukses ya. Tentunya kesemangatannya sangat luar biasa, kami sangat support, semakin ke depan semakin oke. Baik, untuk selanjutnya masih bersama New Kalista yang diparkai oleh Bang Jo, tentunya yang sangat berkiprah jam terbangnya. Ini langsung berturut-turut pindah-pindah tempat. Bulan ini kurang lebih 17 job sampai penyanyinya loyo semua. Jam sekian hari ini ganti penyanyi, tentunya luar biasa. Bang Jo banyak channelnya. Baik, Bapak Ibu yang lajengaken tasih sesarengan kalian New Kalista menika yang lajengaken caos panglipur swanipun diajeng Erika. Semonggo diajeng Erika. Wah, spotnya Mas Apung Jan luar biasa. Sone Bang Jai pokoknya ora luar biasa ngeniti setok sajungan wingi bar ditandani entek 5.000 meneh. Wah, pokoknya hebat. Monggo menika diajeng Erika badhe ngaturaken lewong Mas. Oh nggih. Gedroke Mas. Lagi engko ngenteni Bang Jo digedroke wong anune urung.